antarane Eza kelawan golongan liyane uga ngraketake maksude piye ya nyedulurke ya kabeh diaturi klumpuk ana padepokan Eshatrate kene nduk ngono ya mak nduk apa tenong ora ana pateke maksude piye selak dadi pangrantunaning para warga Eshatrate kene wong awake dhewe semana ora ijen ngono ya mak iki kadangku tuwa Mas TB uga diparingi panggung kinarya nglilipur marang warga Gung Eshatrate kene ngono ya mak diaturi jumeneng guyon maton karo Sanggara Bayu Siwidodo nduk ngono ya mak monggo Mas Andi CS minggah wonten pepanggungan Serampati Ca. Waduh. Sugeng dalu Pak Bayu. Sugeng dalu. Pripun panjenengan kok malah ngece kaya ditukokne dolanan ae model. Lho. Ya justru sing gare seneng ya ngono kuwi. Main cedak omah lho Mas kowe Mas. Omahmu iki Jatirogo lho. Kene tak celukno banci bom bosok kowe. Ora usah ngado-ngado. Nyepelekno kok. Aja Kaya kaya ketemu iku saling menghargai antara yang di bawah dengan yang di atas tuh harus saling mendukung. Nah, kok malah nyepelekno. kudune paham kowe. Iki nek aku ki grup anyar karo Mas Andi ya Mas ya. Heeh, mestine bengi karo meri. Alah cangkeme. Kok iso wis kadung tak pekno Bang Mekar kok. Niki nyepele niki Mas Didi. Nyepelene pripun? Tombok kangen iki mbok sing apik. Roti-roti, klemben-klemben Mas. Saiki, biyen. Tinggile munggah amben.
Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane lho. Tanggung perkarane lho. Modele kok ngepele. Delok to, Oh. kompak ora? Lah mutus kok ora tepak to. Iya, anu tos. Rumangsane lho. Aja kaya ngono kowe. melilik kowe. Rumangsane iki Mas Andi TB. Iki daerah Tuban, Srihuning Mustika Tuban, Mas. Wah, iku serune sirahe wae kan iso murup mutu gendine kok. Apa? Kowe wah waduh budek kowe. Rungokne ta? Alon-alon to. Srihuning Mustika Tuban. Nek ra penting rasa WA-an. Masuk. Lah iki ya gak cocok. Ya terus Arep tambah osole. Dadi wong urip jok gawe glole. Rungokno kuwi. Kowe krungu ora? Warok Brojo Musti. Alah sogok keri. apik. Ora ana lah. Kowe iki tak belani lho. Ngono ben kompak pamunten nggih. Nggih. Acange Bulimbo. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah Rumas bersyukur sangat kula. Nggih. Gumun setahun jembleng serendeng Sampeyan cabang SH Terate Cabang Tuban megawe mriki. kados Wah. ngeten padepokanipun. Wis ora kena dindo, Mas. Tambahno siji, aja Apa? omong ngomong cabang. Lah ngapa? Sing bener iku dikompleti ben gak salah paham. Sing bener piye? Sing bener piye? bener iku PSHT cabang Tuban Punjer Medion karena Medion merupakan satu-satunya Tepuk punjer tangan, tepuk PSH tangan. Terate. Ya, luar biasa. Leres. Ora ono kembaran-kembaran ora Ora ono. ono. Wis warga ya cetha, Pak. Ah, iya. Wis warga dadine cabang Tuban Punjer Medion. Medion. Heeh. Pengesahan anak didik untuk Warga baru Tahun SH Terate 2026. 2026 dan Betul. juga mengeti 40 tahun berdirinya cabang Tuban Tuban Punjer Medion. Luar Ya. biasa, tepuk tangan untuk Iya. ngaturaken SH wilujeng Terate. rawuh dhumateng Mas kula, salam taklim kula Mas Lamidi. Matur sembah nuwun Bapak. Lamongan Mas Harto girawuh wilujeng dalu. Waduh, ya. Rembang-rembang wonten Pak Santoso. Wonten rawuh rembang. Wah, nggih. Rawuh Pak Santoso jenengan nek pengesahan kok mboten nate nanggap wayang blas to Pak. Cangkem. Mosok kalah karo Tuban Lamongan Bojonegoro. Mas Wahyu rawuh mboten Mas Wahyu? Oh, perwakilan nggih. Oh, hebat. Para kadang sepuh rawuh sedaya Sedanten sami ingkang rawuh. wonten Lamongan, Rembang, Bojonegoro kabeh tumplek-blek teng mriki tasakuran. Ya. Luar biasa kula nemen sangat Mas Lamidi sowan tenggene padepokan SH Terate Tuban ningali pendopone jenengane ya ampun masa Allah sampeyan entek utang piro Bojo kaya ngono. pendopo gedine kaya ngono nyuwun sewu lho Pak. Piye? Atasipun cabang tapi secara bangunan juga kemegahan ora kalah karo Pusate to. Medion lah. iya. Niki nek mboten direwangi anggenipun Mas Lamidi guyub rukun antar saudara persaudaraan SH Terate ingkang sampun ikhlas nyengkuyung berdirinya padepokan SH Terate. Tepuk tangan, tepuk untuk tangan. dulur-dulur SH Terate. Iya. Nggih. Dadine dateng mriki kula nggih derek memuji ngiras pantes badhe pantun Mas Cangik Bulimbo. Boleh? Nggih, niki karena menyesuaikan ning gone padepokan ning gone cabang Tuban. Oke, ya. Mangan sate ning pinggir sawah. Cakep. Sedulur PS Terate muga-muga berkah barokah Allahumma. Amin. Masyaallah. Mangan sate ning pinggir sumur. Ya, cakep. Sedulur SH Terate panjang umur. Amin. Ya. Tuku ketan nganggo sepeda. Semoga cabang Tuban jaya-jaya selamanya. Wah, amin. Wah. Paham ora kowe iso kowe alah. Iso Kaya kowe. pantun. Iso ora? Aku ora iso jelas aku kok. Ora iso kok ngeyel. Lho lah kowe piye? Kowe mau apa? Wait. Mangan sate ning pinggir sawah. Artine Sedulur SH Terate berkah barokah. Ah. ndonga gawe Pantun kuwi apik. Mergo awak dhewe wong seni. Nah, kreatif ngono lho. Lah, Seniman iki paham, aja senewen. tuku kendi Mek apa tuku kendi bengi-bengi iki paham banyu Lah, iya. pirang-pirang kok tuku kendi. kowe. Modele lho. aku we pantun lah kok kalah karo iki lho. Kowe wong Tuku Tuban. kendi dicampur genteng. Ora iso kok wong kendi karo genteng kok dicampur piye le nyampur. Tuku kendi rupane loreng. Lho, ngapa biasane rupane ireng kok loreng mbek abang kok. Kowe ngomong dhewe. Kowe kok puriane. Aja purian to. karo
tuku kendi dicampur genteng. Arep piye kuwi? Mas Lamidi kula rokoke derek. Apunten Mas. Sampun niki wau cuma yo pergo asistenmu ae urung diwehne kowe kok iso Nyapa kuwi? Wong donga ra kolakane kok ngemis. Nah, iya. Isini omahmu Tuban lho, Be. Dagelan 15 juta kok ngemis Mbok ngono membawa harkat ngimis-ngimis ini. martabat wilayah Tuban. Sampean isin. Ya. Sampean isin. Yo malah wirang bluro Nah, teko iya, Tuban no. mojak ngemis. Ha Nuwun iya. sewu. Sing isin iku mestine kula. Lho, sababe ngopo? Ora kok wong loro kuwi ora. Lho, lah kok sing Iya isin to, Mas. sampean perkarane opo? Tuban niku godange alim ulama, Heeh. godange religi. Iya. Iya. Nyuwun sewu awakmu ndonga gawe Nganggo pantun ben ketok indah. bener apa ora ndonga gawe pantun. Bener ya, Ya, Pak. ono bener. Bener ya macange bulimu bener. Ini. Iki lho, lho. Ndonga Mas gawe Bayu. pantun niku jenengan mesti ngomongnya bener. Ndonga nganggo pantun. Nah, Yo. Pas. bener. Pon pas. Ya, Saiki kula tak takon, apa eneng kiai, ustad, alim ulama dawuh ning santrine, "Le kowe nek ndonga gawe pantun, eneng apa ora?" Ora eneng. Ora eneng ngomong bener, tapuk lambemu bisa. Waduh. Iki menyesatkan iki jenenge. Lah kok iso iki lho. Nyuwun sewu diabal kadang-kadang sepuh kok celometan. Donga kuwi sing bloko suta, penonton paham, malaikat ora bingung. Contone. Kok iso mari bingung? Jenengan donga gawe pantun, jenengan bayangne imam mimpin surat teng masjid napa mboten bingung. Nek umpama gawe pantun, Iya. pas Allahu Akbar, budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Niki salat bare jam pira? Nggih, Pak. Nek dirasakno ya bener. Iya, iya, iya. Ketake gundul pekok ning kok ya pinter. Donga niku sing bloko suta mawon penonton paham niati awake dhewe tersampaikan. Iya, ngono to. Nggih nek ngono ngelingi kok nggih derek donga Protek mergo tenan. saka megahe padepokan kados mekaten nika mergo jeripayahe kepemimpinan saking Kang Mas Lasmidi nggih. Lamidi. Lamidi matur sembah nuwun Lamidi. saking kepimpinan panjenengan. Heeh. Mugi-mugi cabang Tuban pinaringan jaya terus, tak ada halangan satu apapun, di mana bumi kita pijak, di situ langit kita junjung. Betul. Ngono muga-muga warga Sehatrate sedulur sedayanipun pinaringan sehat seger kewarasan, adem ayem Amin. tentrem, Amin. murah sandang pangantuin papan, berkah barokah sedayanipun Allahumma. Amin. Oh, Nyuwun iya. sewu jenengan sowan mriki ping pinten? Sampun ping 4. Ping 4. Lah nek awakmu be? Ya pisan iki. Waduh. Mas Iki wong Lamidi Tuban kok kebuat. pisan lho. Lho nyuwun sewu lho jenengan Prip. ping Ping Empat. 4. ingkang ngundang menika Sehatrate. Jenengan ngertos mboten maksude terate niku napa? Terate Lho, lho, maksudnya napa, Pak? Kembang to terate kuwi. Lho, cah cilik ya ngerti nek terate kembang. Nggih. Ning tegese niku napa? Sampeyan ditanggap ping 4 ora sing direncana potong separo lho, Sik tepi. Sing nanggapi terate dudu sampean kok motong. Lho, iya. Maksudnya ngaten lho. Terate, iya. Asmanipun menika pun cetha, Hmm. terate terdiri dari 3 suku kata. Ya. Apa to tegese terate? Te. Awake dhewe ditanggap pabrik rokok paling gak iso Ngoceki merdine ira. apa to tegese pabrik rokok. Ya. Bener. Niki SH terate, kula tegeske. Oke. Terate terdiri dari 3 suku Suku kata. kata. Te. Te nika tegese tetaplah rendah diri, andop asor, aja gemedhe sirahe. Mergo kabeh pacoban kuwi yen tinampa amung dadi coba. Iya, bener. Pagap SH terate menika kudu iso luwes. Oh. Yen kaku iso dadi pikulan, yen lemes kudu iso dadi tali, Iya. kudu iso manjing ajur-ajer, ora kesengsem marang bondo donya, ning kesengsem marang laku ning kautaman. Betul sekali. Omongane Andhap tuwek. asor merga pedomane SH terate menika 3. Apa saja? Siji. Ingkang siji ku kudu ngalah. Ngalah. Ya. Wong ngalah kuwi Luhur luhur pekasane. pekasane. Ngalah itu bukan berarti kita Kalah. kalah, tapi untuk kebaikan. Betul sekali. Lah nek pedomane nek telu sing siji wis ngalah nek ijek diles-iles be. Nek sik diles-iles pedoman yang kedua, Kepiye? ngalih. Oh. Timbang kriwikan dadi grojokan, awake dhewe mending ngalih timbangane kok kakean omong ning dadi pasulayan. Bener. Lah nek ngalih ijek diles-iles. Sing ketelu, Diapane? ngatasi awake tantang. Wani. Dodo nyoh dodo. Wah, Perwira kok. Heeh, dodo. Nek wis ngalah, ngalih kok sik diles-iles, ngawaki ditantang pisan. Ditantang pisan. Lah nek kamangka ijen ijek dikeroyok diles-iles be.
Nek kalah, Kalah neh. nyeluk kancane. Wah, sik Ngopo? ngundang kancane. Tawur lho Mas. Kowe ku marah-marah Ora genah. enek. Ora enek jenenge Eshatrate kok iso tawur ki gak enek. Ya ora enek. Pendidikannya diutamakan dari cabang, dari pusat ke cabang itu adalah wujudnya kesatria yang luhur. Betul. Berbudi pakarti ingkang becik. Betul. Wong satria iki wah hebat ora mungkin kok kroyokan iki. Ora mungkin. Maju ketok dadane yen mundur ketok glegere. Betul. Niku te. Ono. Oke, sakira. Rane apa? Ra itu artinya adalah rangkul semua perguruan silat di Indonesia. Weh, Weh, Kabeh bener, iki bener. dianggap dulur mergo ora ana kamulyan tanpa paseduluran. Betul sekali. Ah, Bengi iki kuwi. wis kasunyatan dibuktekno kabeh dirangkul dadi siji. Betul. Mapan ana Padepokan Eshatrate cabang Tuban mriki. Wah, Kuwi ra. T. T yang terakhir artinya adalah tekad. Tekad. Tekadnya adalah untuk mempertahankan kesatuan Republik Indonesia. Waduh. Karena di mana bumi masih dipijak, matahari masih bersinar, di situ PSH Trate akan tetap kekal jaya Tepuk selamanya. tangan. Wah, luar biasa. Waduh. Jangan tepuk tangan. Ayo beno mergo kata-katamu apik. Jangan tepuk tangan. Lah, sebab e? Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Alah ngemis neh. Ngemis neh. Kok jek ngemis lho rumah Niku samu. simbolipun SH Trate wonten ngoten. mriku, Pak. Luar biasa. Kowe iki mbok rasa kulino ngemis. Apa? Kowe iki dianakke mergo saka ana wong tuamu. Ngendi anak gelem bekti karo wong tua ora ngarah ketelatan sandang pangan. Tan bedane kados bilonnya Bapak Lamidi. Iki dadi wong tuane kabeh sedulur siswa baru ning gone cabang Tuban. Kuwi gedhe tirakate. Bapak Lamidi kuwi nyatane ditirakati iso dadi pembangunan sing sakmene megahe. Kados bilonnya nyun pangapunten Mas Bayu Siwi. Iso dadi dalang kondang laris sak Tuban ya mergo saka tirakate wong tuwa, Be. Lah nek ngene rasa omong. Lho. Lah aku iso dadi kaya ngene iki mergo tirakate bapakku gede, Mas. Apa Jos. Oh, siapa? agak ngerti aku. Aku iso dadi dagelan nyuwun sewu, ora mung antar provinsi, Iya. tapi antar pulau. Wah, tenang kok kowe. Kuwi Wis mergo kaya tirakate bapakku. kaya JNT pokoke. Bapakmu tirakat poso. Loh, piye to poso pendem kuwi ket 2015 nganti saiki durung balik blas. Tirakate bapakku. Kowe Andi TB. Heeh. Bapakmu jenenge Sandirono. Sandirono. Tirakate gede. Iya. Tirakat Apa? Topo pendem ket 2015 nganti saiki durung balik blas. Dul gundul, kuwi pakmu mati. Pakmu mati wes kuwi. Lho kuwi mati to? Kotruk mati. Lah kok ora telepon? Loh. Oh, mati kok iso telepon iki piye? Angel, Ora Mas Bayu. kabar to. Nalarem Modele piye? lho. Kok malah kon telepon iku kudune kowe sing munjungi karo wong tuwa. Nek wong tuwa wis ora ana ki didongakne. Nah, Ya wis kaya malam jemuah ke suwana nenggone peteke wong tuamu. Paling ora ki nyekar to. Nah. Wis tau nyekar burung. nyekar ya wis ora ketang saulan pisan ya nyekar. Ora nyekar sawulan pisan kleru lho. Baru piye? Ngisi-ngisini Pak aku Ya isin. iya. Wong nyekar gone wong tuane ngenteni Ketok ora sawulan pisan ning ra tau blas kowe. Ora tau blas piye to? Lho nyekar kleru ngono kok. Baru piye? Lah ndek ngenane kowe iki kudune nyekar ning gone bapakmu Sandirono menying. Hah. Kamangka iki kuburane ning sisih kene lho. Lah kok ngopo sing mau sekar ning sisih kene? Mok tangisi lho iki lho wis enek dulurmu iki lho tanggamu ora tau eling. Dilokno iki lho. Sandirono menying iki sisih tengen. Lah kok kowe nangis guguk ndoprok ning gone sisih kiwa. Sing mok tangisi kuwi sapa? Bareng tak anguk masyaallah Pak. Sapa, Mas? Jenenge Siti. Kuwi sapa? Koclok. Sing disekar dudu gone pakane tapi gone Siti. Nggih, lha Sandirono kene kok sing ditangisi Siti. Siti ki sapa? Kuburane Pakku ndi? Ngene, sing tengen. Sing sah kiwa kene iki Siti. Sing tak sekar. Siti. Nyekarku jam pira? Jam 5 sore ngono. Anane jam 5 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong kowe kurak jadwale to, aku ya anake. Wis mati kok iso dolan. Aku dimpeni Piye? ditoyoni gondoyono karo Puspawarna. Puspa tajem. Puspa tajem. Saya ta. Upa warna Jam 5 sore Bapak Sandirono iki mesti dolan. Siti. Kok iso kok berdolan ki hubungane apa to? Jadwale ngono kuwi. Lah mek apa jam 5 karo Siti bapakmu? Lho, Siti niku gendakane, Pak. Wah. Dadi tak dongano sakinah mawaddah warahmah. Alah Aku kok kok enek. salah. Ngisi-ngisini wong iki jenenge. Aja kaya ngono to. Nyapa? Lho ngene jenenge mirang-mirane wong, omongan karo wong ireng yo ngene lho, Pak.
Lah iya. Susah aku sedih aku. Sedih Omongan apa? ora tau cedha. Paling ora iki iso nguripke panggunge Mas Bayu Sih. Nah, ngono. Menghormati Mas Bayu Sih kalian beliau-beliaunya ingkang sampun lenggah ing dalu menika. Heeh. Kurang urip piye, Jajal? Lho, ape omonganem iki lho mlencah-mlencer enek tatanane. Paling ora iki wis pemikirane Mas Bayu iki wis berat lho. Iya. Mikirne lakon apa nek suwunane lakon kuwi Dadi ngerti dalang ora? ki abot. Suwunane Pak Lamidi sing kudu diterapne. Ngerti. Bengi iki ceritane apa? Joro Sando. Dengkulmu kuwi. Apa? Bratayuda kok Jara Sanda. Lah iya kuwi. Wis bar diomongi Pak Lamidi kok iso tekan Joro Sando iki lho. Rumah sawu. Ki wis berat pemikirane aja mok tambahi mumet. Lah nyapa kok mikir Mas Bayu iki ngopo? Lho, wis mikir lakon wayang, wis mikir pagelaran. Tugase dalang kuwi wis abot aja mok tambahi neh. Kowe ora mikir ngrasakno dalang kowe ning kene iki menghibur warga masyarakat karo menghibur nyenengke penggali rombongan. Kowe ngomong apa? Dalange apa? Abot. Sing ngomong abot sapa? Aku mergo mikir lakon. Reh, Lho, Ah. ora dalang ngono kok kemeroh dalang Iya, Le. abot. Oh, mundur. Sing dalang iki lho. Ah. yo le yo tak elingno. Sampeyan dadi Dalang. anggotane sapa wae? Wakih, ana yoga, ana sinden, ana krusalon, ana panggung dan sebagainya. Masuk. Mikir babagan wayang. Oh ya jelas. Ceritane Kula abot. tak takon, Takono. dalang niku abot napa enteng? Ya abot. Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan? Ya. Oh iya ya. Nek abot kuwi diselehno, nek enteng dilakoni. Ya kok meletik ya kowe ya. Abot apa enteng? Ya ya. Abot be abot iki yo jelasnya be. abot iki. Sampeyan ngomong abot apa sampeyan teko kene usung-usung debok? Ora. Apa sampeyan teko Jatirogo ning Padepokan iki nggawa debok dhewe ngono? Oh ya ora Kok ya. sampeyan iku nyuwun sewu numpak mobil, teko ngerokok ngopi munggah panggung karek dok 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 dok. Ngene 40 yuta ra dinyang. Abot kon ndi saiki? Mas Bayu pripun to Loh, jenengan? maksudnya negara diarani abot ku tanggung jawabe. Mergo dadi dalang iki ora mung gawe lakon tok, ora mung anu, tapi ya ngomong nyuwara. Lah rumangsamu sing den sampean apa bisu? Niki nggih nyuwara. Nggih, Pak. Tapi kan melek suwengi Mas Bayu. Lah kaya go sampeyan turu kabeh. Ora kok ora perkara melek suwengi tok. Apa? Lah aku nyekel wayang nyulane wayang. Tangane tanganku pola, ya obah. tangane obah. Jenengan tumon tukang kendang kok ngendang terus tangane ngedekep ngene iki. Iki ya obah tangane. Kowe ora ngrasakno apa piye Mas Bayu sih wi? Nyapa? Suwengi nggih madhep kuwi wis ngadepi debok lho. Ah. Lah ki tumon dalang madhep towake apa tumon? Jenenge dalang ki ya madhep debok. Aku angel men to Be iki. Iki Tuban lho Be. Nyapa? Paling ujak kamu harus paham iki ning panggungnya sapa? Mas Bayu. Lah kowe iki ning kene iki kudune menghormati Mas Bayu, jangan kamu jatuhkan. Lah apa? Lho pati uripmu bengi iki tergantung Mas Bayu lho. Lho nyapa kok pati urip? Lho, lah engko mulai bayaranmu sapa nek rako Mas Bayu? Sing bayari sapa? Mas Bayu. Sorry. Sorry dah. Sing bayari aku bengi iki Mas Lamidi. Duit saka Mas Lamidi diparingke Mas Bayu, Sik, Mas sik. Bayu diparingke aku. Ibarate ngono iki makelar Bang Mekar. Dengkulmu. Kok Tapi, ngomong sing bayari Mas Bayu Tebi. kene rene golek Nah, duit. Mas kok. Andi ya. Nggih. Sampean ditimbali Pak Lamidi, Nggih. ya toh, dibayari Pak Lamidi. Betul. Aku ditimbali Pak Lamadi. Betul. Iya dibayari Pak Limidi. Pak Lamidi. Kok lambemu tak tuwap. Kok melok kleru kabeh to? Pas Pak Ya Lamidi. dibayari Pak Lamidi. Iya. Sampean ya padha-padha Pak Lamidi ini karo padha Betul, aku. nggih. Lah terus sitok iki urusane piye? Lho iki karo aku. Lho karo sampean. Niki nderek kura, jane kula kan ngejak Mary. Ya. Iki gak trimo nyusul. Pun Oh, Pak, aku nek no. perkara duit iki tak anggap pegangan saja. Pegangan saja. Apa artinya uang kalau kita tidak pegang, ya toh? Betul. Mulane iki nek omongan ini mbok sing beneh to. Ngene iki lho, aku pun ngelingke jenengan to. Piye, heeh. Angger dibacot-bacot ke mare ngelu. Mari omongane wong Oh, iya. pawaan wong ireng ki ngendika ni mesti angel. Ireng ndek plontos pisan. Lagi ngenyek wong ireng ki ngenyek wong ireng ki padha ngenyek Mas Lamidi. Eh, Kowe ngomongmu sing hati-hati lho. Eh. Aku wis tak empet ora ngomong ireng lah kok kowe lambemu celutak. Ngapunten lho Mas Lamidi. Anu niki jane cadangan jane bengi kalih Mary, Pak. kowe ora suwompolo kok Masa asal lho. ngomong beda-bedakno kulit. Aku ki arep ngelingke kowe supayane Tuban ki terangkat mergo enek dirimu. Sing ning panggung aku ora nyangkut sing ning jabane panggung. Lah ki nyapa kok ngomong wong ireng? Sing ning panggung ki sapa sing ireng nek ora dirimu? Lho, iya takoni Lho aku. dijak omongan angel pemikiran gak iso maju kok. Lah nyapa? Wah, Hubungane karo wong ireng apa? Lho nyatane goblok ora umum. Nah. Piye kok goblok? Beda karo wong putih-putih ki, Oh Pak. jelas. Wong putih-putih ki pinter-pinter, Wis sampean wis hebat-hebat. Dek, wis dikandani to karo Mas Lamidi. Ngerti Jepang, Amerika kuwi kulitane piye? Putih. Nyatane iso nggawe mobil.
motor, sepeda, listrik, iso gawe apa kuwi jenenge HP, elektronik sembarang bisa. Kuwi mergo wong putih-putih. Lah nek wong ireng ki lho isone apa to, Beb? Maksude ngono kuwi maksudnya. Isane iki yo mok nyerengkel tok. Kowe wong putih iso gawe Motor, mobil, HP, jos, TV. Kuwi wong putih isone mung benda mati. Beda karo sing ireng. Lah ngopo? Kowe ngerti bedane pitik ireng karo pitik putih? Bedane piye? Pitik ireng iso ngendhek warna putih. Lah pitik putih iso ngendhek warna ireng. Ketoke ganteng tapi cengoh kowe asine. Iya. Tetep menang sing ireng iku ora trimo benda mati, benda urip, Mas. Tak belani, ayo baleni. Siapa? Maneni. Kowe saiki ning ndi? Padepokan SH Trate. SH Trate. Kowe ngerti sabuk kebanggaan SH Trate sedulur-sedulur sing dienggo kain mori kae warnane apa? Putih. Ora kaya putih, tetep putih ireng ki polosan paling isor dhewe. Krungu kowe. Wo, kowe mbanggakno morine warga nek Loh, warga tingkatane paling dhuwur. Paling dhuwur dhewe ya putih kuwi Kowe kain mori. mbanggakno putih. Ya mestine. Kowe tak omongi. Apa? Sabuke tertinggi SH kuwi apa SH Trate? Putih. Kowe ngerti klambi kebesarane warga SH Trate iki apa? Klambi sakral. Sakral jenenge apa? Sakralane ireng. Warnane ireng. kowe saiki milih ndi? Sakral apa sabuk? Kowe gelem metu mek gawe sabuk, gondal-gandul kaya siwalan. Tetep penting sing ireng. Kuwi wis dadi sepasang, dadi seragam. Ya ora iso kowe milih putih, kowe putih ya sabuk tok. Aku nek ireng, lho polosan ra apa-apa, sok ben sinau. Lho, entuk ijo medhot. Putih gak putih. Ripo to Pak Sapan yo melok belani to. Iki nyon sewu iki. Aku Apa? kok modele omonganmu kok angele gak umum. Iki aku memihak kalian para penonton. Iya. Apa? Pagelaran bengi iki wong sing padha teko bondong-bondong iki mergo pengen ngerti pagelarannya Mas Bayu sini. Iya. Perkarane apa? Ada keistimewaan. Apa? Panjake enom-enom bagus-bagus, sindene wayu-wayu, adik putih-putih. Ndah neo sing Mbak Sari delok to Mbak Sari Sawang to. Sawang to Sari Sawang. Oh, kowe mbanggakno sindian putih. Putih-putih. Dadi sindiane putih ki wong lanang mesti seneng. Seneng jauh-jauh dari Blitar, ya putih, Kowe seneng. tak omongi. Apa? Bapak-bapak ning kene, mas-mas ning kene ya. Heeh. Delok sinden, bener rupane putih seneng. Ya, no. Tapi tetep engko juk-jukane sing digoleki iku mesti tetep sing warna ireng. Lho nah iki rusak iki. Terus sewu. Cangkemmu iki lho. Lha apa? Kowe dadi wong tuwa nek ora kaprah iki piye to? Ora kaprah piye? Omonganem iki lho. Putih ana irenge iki ra saru. Lah apa kuwi? Putih ana irenge iku jenenge mripat. Mripat ku mesti ana putih ana irenge iki ta, Mas? Iya. Nek putih kabeh jenenge picek kuwi. Masa hem ngene ngono kuwi. ketake gak rono param kete. Apa iso? Niki mboten namung kula, Mas. Iya, piye? Niki spesial malam ini Ya. Dari Blitar. tasakuran Ya. pengesahan warga baru juga pengetan 40 tahun Tahun. berdirinya PSHT Cabang Tuban. Ya, betul. Niki mboten namung kula tapi ngrawuhke bintang tamu saking Blitar. Sinten, Bintang Mas? tamu ayu nek sing wis digodhog ora iso empuk, digoreng ra iso mateng. Kuwi wong piye to kuwi? Iki lho pakaiane beda dhewe kembar karo awake dhewe. Iya. Ditimbali. Iya to. Iya. Mergo iki kathah pamundutan to. Banyak sekali. Ah, kok meneh iki. Sindene jangkep 1 2 3 4 5 6 7. Ing pangajap muga-muga oleh pitulungane Gusti, Betul. cabang Tuban tambah jaya tambah maju, berjaya untuk selamanya. Betul, amin. Amin. Ding dong dong. Sejahtera. Ah, ben ra ngantuk. Monggo Mbak Sulis, jumeneng Mbak Sulis. Ya, Yo, ding dong dong dong. Sini Mbak.
luar biasa. Niki wau anu supe Mas. Napa? Dulur sepuh kula nggih rawuh. Sinten, Mas? Mas kula Mas Arni. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun Mas Arni. Kali kula niku akrab. Biyen Waduh. saya jadi polisi tenggene SIM. Sim ya. Ah, kula kali Mas Arni nek metu bengi ning nggone gandul karo ndasin ra tau mulih belas. Waduh, Mas. duh. Kowe engko